Assalamualaikum adik-adik. Dinten niki kita sinau sesarengan babagan jenising wayang. Langsung kemawon, yuk. Wayang Purwa, wayang kang kagawe saka kulit utawa lulang sing biasane critakake cerita Mahabharata lan Ramayana. Salanjute yaiku wayang wong. Wayang kang ditindakake dening wong sing biasane critakake cerita Mahabharata lan Ramayana. Salajengipun wayang golek yaiku wayang saka kayu kawangun golek critakake babagan Mahabharata lan Ramayana. Jenise wayang iki sumebar ing tlatah Jawa Kulon utawa Pasundan. Salanjute yaiku wayang beber. Wayang sing wujude gambar jejeran saka kertas kandel utawa mori sing wis digambari nyritakake caritane Raden Panji Inu Kertopati lan Dewi Sekartaji. Salanjute meneh yaiku wayang krucil. Wayang kang kagawe saka lulang cilik-cilik, tangane wudar siji-sijine malang kerik nyritakake babagan babat. Wayang kancil yaiku wayang kang digawe saka lulang, biasane nyritakake kewan-kewan sing dijupuk saka cerita kancil. Salanjute yaiku wayang klitik. Wayang kang digawe saka kayu gepeng. Wayang klitik biasane njupuk lakon critane Damarwulan. Menggah mekaten kala wau warna-warna jenising wayang. Cekap semanten pembelajaran dinten niki. Wassalamualaikum. Jangan lupa like dan subscribe.